Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud itu kan apinya kayak apa luar biasa. Iku kodok, iku moro sungai, terus jupuk banyu disemprotno ning geni yang sudah nggak kebayang. Orang ana gunane lah. Tapi pangeran regani iku piye-piye prilakune kodok iku nyenengno. Dia punya komitmen untuk ikut bantu memadamkan. Senajan tuh ya mungkin kasil. Lah cecek teko melok nyebuli. Jadi kurang ajar cecek itu. Sampai saya kira dia akhlak ning dhuwur. Mangkel to, padahal nyebuline cecek ya ora nambahi api gede. Semprotane kodok ya ora marahi mati. Tapi tetep cara psikologi, cara status sing ngubupi keceluk pembenci. Paham ya? Sing kodok keceluk pecinta. Nah, itu nunjukno nak niat itu segala-galanya. Niate kodok diapresiasi pangeran mergo pecinta Khalilur Rahman Ibrahim. Ngubupine cecek disebut pembenci. Nah, kenapa Allah menghormati niat? Jawabannya itu gampang. Ini rungokno tenan. Ana wong gedeng mbek kowe, terus jarak 3 meter roh kowe terus ngidu. Jus-jus. Kowe mangkel to ora? Enggak, kowe wong waras mbayang wong waras, mangkel gak? Mangkel. Padahal gak masalah, kan gak kena idune wong jarake 7 meter. Gak kena kan? Tapi mangkel gak? Karena itu ekspresi kebencian. Sebab itu ketika ana sahabat pamit ape mateni kodok, iku Nabi gak pareng. Aja jong kodok iku aja pateni. Tapi Nabi Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek, tapi jaga kegiatan. Mateni cecek itu ibadah. Sayyidah Aisyah itu diantara kegiatannya kadang-kadang mateni cecek. Tapi aja terus takoni lho, Mas Kiai kok men buru cecek. Dan itu menurut saya itu cerminan ekspresi dan itu punya efek secara psikologi, secara status. Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud itu kan apinya kayak apa luar biasa. Iku kodok, iku moro sungai, terus jupuk banyu disemprotno ning geni yang sudah nggak kebayang. Orang ana gunane lah. Tapi pangeran regani iku piye-piye prilakune kodok iku nyenengno. Dia punya komitmen untuk ikut bantu memadamkan. Senajan tuh ya mungkin kasil. Lah cecek teko melok nyebuli. Jadi kurang ajar cecek itu. Sampai saya kira dia akhlak ning dhuwur. Mangkel to, padahal nyebuline cecek ya ora nambahi api gede. Semprotane kodok ya ora marahi mati. Tapi tetep cara psikologi, cara status sing ngubupi keceluk pembenci. Paham ya? Sing kodok keceluk pecinta. Lah itu nunjukno nak niat itu segala-galanya. Niate kodok diapresiasi pangeran mergo pecinta Khalilur Rahman Ibrahim. Ngubupine cecek disebut pembenci. Nah, kita dalam hidup ya seperti itu. Kowe ngaji ngene iki tetep dihitung seneng Allah lan Rasul. Ora penting kowe taat ta ora, wis karuan ora lah wah mamang bareng. Sekaruan, maksudnya ya taat pas-pasan umat-umatan. Nah, umat Islam sing kumat kan wis gitu terus kowe. Nah, pas taat ya umat Islam, nah pas ra taat apa Islam sing lagi kumat. Kumat sarape, kumat strese, kumat macam-macam ya. Makanya ngaji itu penting ya. Kan, jadi jangan kira semua perilaku itu nunggu akibat, itu ndak. Status sesuatu itu dihitung mbek pangeran. Tadi status kodok kata sing nggawa banyu ape mateni geni sing diobongno Namrud ning Ibrahim status pecinta apa pembenci? Pecinta. Dan itu yang dipakai Allah. Cecek melok mububi dianggap pembenci. Nah kita juga sama. Ketika kita sholat, kita nulung wong sholat, melok bangun masjid, senajan to mungkin urun semen sak-sak, tetap statusnya pecinta. Tapi saat kowe muni, sholat terus ora mari sugih, tetap statusnya pembenci. Dan orang nanti dibangkitkan Allah sesuai status ini. Jadi gak penting akibatnya apa itu gak penting, tapi apa? Status tadi. Jadi disebut faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Jadi orang yang komitmennya meninggalkan dunia atau meninggalkan apa saja, ya tentu maksudnya meninggalkan itu terutama meninggalkan maksiat dan komitmennya menuju Allah dan
Rasul, maka dia terhitung sebagai pencari suaka ning Allah dan Rasul. Dan berarti dia pencinta Allah dan Rasul. Ngeling-eling wa donga wae. Ilahi anta ta'lamu wa illam tadumit ta'atu minni fi'lan jasman faqad damat mahabbata wa asma. Ya Allah, engkau tahu meskipun taat itu tidak selalu real dalam kehidupan saya, tapi selalu real dalam komitmen saya. Meskipun ora kesampean. Kayak wong rabi kan kepinginnya kabeh mawaddah warahmah. Nyatane ya pegatan ya tukaran. Ini pangeran sing regani niat. Senajan to ya akhirnya pegatan, tukaran. Salat ya sujud. Wis pangeran seneng senajan to sujude mbok eling ngopo wis lumayan wis pokoke ketok sujud. Ya kayak tadi kodok mau ndak ana gunane semprotane. Kodok. Tapi misalnya Nabi Ibrahim roh kodok itu menstatuskan kodok tadi apa? Muhib, pecinta. Dan ketika apa tadi cecek ngububi itu kan yo ora ana gunane wong kadung api gedhi. Tapi statusnya pembenci. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturna. Makanya kowe ora usah takok koyo wong liberal. Wong liberal kan cara berpikir kan nyatane sing soleh yo kena. Nyatane masjid yo sering kena tsunami jebrol. Wah itu kan yo repot kalau berpikir gitu. Itu namanya ora tau ngaji. Tidak bisa meskipun sawangane podo itu beda status ya tetep beda. Kayak ana cah yatim utawa wong melarat njaluk dhuwit kowe mbok kei 1000 statusnya tetep pemberi. Ketika kowe nyentak statusnya pembentak. Ndak masalah cukup meskipun dhuwit 1000 ya ndak cukup untuk solusi kebutuhan anak yatim. Tapi kan kamu setidaknya ndak masuk ayat ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim, pembentak anak yatim. Ya sudah lumayan kan ngamal 5.000 10.000. Setidaknya Anda terhindar dari status pembentak. Meskipun Anda tidak sampai status pencukupi karena uang 1000 enggak bisa mencukupi kebutuhan anak apa? Yatim. Tapi kan terhindar dari status pembentak anak apa? Pemenyata yatim. Ya tadi, mau cecek ora melok-melok kan luwih apik. Gara-gara melok-melok dekne statusnya pembenci. Lah sing kodok meskipun tidak cukup memberi solusi tapi statusnya pecinta. Lah iku menawa dhewe Nabi sok ben zaman akhir ku akeh adab terus wong sing soleh-soleh lalu kadang kena. Terus sahabat tanya, kenapa kok enggak dipilah-pilah ya Rasulullah? Engkau Allah piyambak sing roh detail sumatub asul ala niyatihim. Kemudian mereka-mereka ini akan dibangkitkan apa sesuai apa? Niat. Niat itu komitmen dalam hidup. Ora kok terus nawa itu wudu mboten maksudnya niat itu komitmen dalam hidup. Kowe iku ape ning ndi urip iku aram iku piye? Paham ya? Menawa kula pertama nikah niku bojo kula hari pertama kula nikah tak kandhani. Dik kentok aku jogeman niat kepengin mapan. Berarti pengiranem iku mapan mbek sejahtera. Pokoke urip ku niat ngenteni hukume pangeran, melok-melok sujud ning bumine pangeran iso. Soal kepengin mapan wis gawane urip ku mapan. Artinya kaya wong kafir ya kepengin mapan, wong Cina ya kepengin mapan, wong PKI ya kepengin mapan. Terus kowe dicita-cita mapan bedane apa wong PKI mbek Cina? Wis gunam ngaji jalalan ngalor ngidul. Makanya Imam Ghazali nak ngenyek, kalau kamu punya cita-cita sing yastariku ma'akal kufar wal fujar itu gak ana kerene. Wong kafir pengen mapan to ora? Omane ana kiai kok mendingan. Urip nek ora dhuwit sumpek. Lonte nek ora dhuwit sumpek, copet to nek ora dhuwit yo sumpek. Lah kiai kok susah perkara dhuwit. Lah Mas iku istirok, musyarakah. Pemenan aku pidato, dhuwit iku penting. Copet nganti nyopet mergo ora nak dhuwit iku penting. Lonte nganti menjajakan diri mergo ora nak dhuwit iku penting. Lah ngono kok bangga. Nek pancen wong saleh tenan, sujud itu penting. Sujud ning pangeran iku penting. Tahajud iku penting, ati apik iku penting. Wah iku ora iso ngomong wong kafir. Paham ya? Ngomong sujud wae yen ora usah tahajud, ora iso tahajud. Sujud wae nek sujud kan salat zuhur ya sujud, magrib wae. Mbok nek Mustofa menawa muni tahajud iku penting mergo dekne kuat tahajud. Raine kan ketara sing tau tahajud be ora. Sujud ya contohnya ora usah napa? Tahajud keduren. Kula dhewe jarang tahajud mergo. Tapi aman jane niru kula. Dosa. Kula ora tahajud bisa sampean tahajud bu gajarane akeh ndi. Lah sing mari juga tahajud aku tetep tok saham. Tetep tok royalti napa? Dadi ana ulama iku lho, Ahmad bin Hanbal ditakoki murid-e. Ya Ustadi, saya tahajud atau menulis cara tahajud. Cara jenengan ndi? Jadi jawab apa lucu.
Kowe wong alim, tulis wae carane tahajud mbek dongane iki ora usah tahajud. Ben sing tahajud wong ra iso ngaji-ngaji ku lucu to. Mergo misale wong tahajud kabeh gak dipandu wong alim ya ora iso. Tapi misalnya wis ngarang kitab keselen kok tahajud ku ya ora pati iso. Mulane masyhur Ahmad bin Hanbal nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk, hormate pun. Suatu saat putrine ku protes, bapakku alime ngono. Imam Ahmad bin Hanbal ku hafal kitab. Apalane dimot onto ora kuat, saking akeh apalan. Lha iku kok Imam Syafi'i ku jek nyucuk, gak terima putrine, ndingan wong wedok gak terimanan. Kok iso bapakku hormat cah iki ku piye? Suatu saat dalam Imam Syafi'i ku nginep ning omahe Ahmad bin ambek Imam Syafi'i Imam Ahmad disediani banyu sak manci. Mergo dhisik ora ana jeding, ora ana kran. Ya ora disentuh sama sekali. Dibarengi sak mok mlaku terus lungguh ning kursi. Bariku turu mbek lungguh 5 menit melek neh. Gak nyentuh banyu iku blas. Wes esuk putrine abahe tahajud terus. Esuk tapi aja tiru lho cerita iku. Tak baleni aja tiru, awas kena mbak tiru. Mene cerita. Putrine esuk takok. Bah, orang yang kau hormati nak bengi mok ngene tok mlaku. Lungguh, mlaku, lungguh. Sesiapa gampang gak kuat takok. Ya ustadzana jare saya syekhi akhbaratni binti annaka tusallil isya summa turaddid baina kadza wa kadza terus walam tusalli ngene. Jawab Imam Syafi'i lho iya. Aku mikir pertanyaan fikih ono swidak telu. Sing ketemu lagi 30 mulane cek mau aku ngerti-ngerti kok subuh. Terus Imam Ahmad masyhur nak ngono naumul alim tetap afdhalu min ibadatil jahil. Jadi tidak mau aku duwe pertanyaan fikih sing menggelayut. Nak kowe kan gak tahu kepikiran. Lho bojo kula darane kula gedeng biasa, perkarane koyo wong bingung tenan. Lho kula nganti saiki wis bingung iki nek menawa iso bantu pikiranku. Kula nganti saiki bingung, cara kowe rungokno tenan iki penting. Kula kan sampe sakniki mucal kitab Mahali. Cara kowe duwe anak atau di santri, pamit ape sekolah ning Jerman utawa ning Selandia Baru utawa ning gone Belanda. Kowe misale duwe anak ape kuliah ning kono kowe oleh ta ora? Jawab sitok, kowe mesti oleh ta. Sing ada kemungkinan katut pergaulan mereka. Kowe milih oleh ta. Kowe lanang anak lanang. Mboten, nak kowe kan? Sampeyan wae Budi. Kok muni mboten kabeh. Kowe wit. Angsal. Sekuler. Repot sih. Berarti 3:1. Kowe ge Fat. Angsal. Nah pertanyaannya begini, rungokno tenan. Ayo kan rungokno iki. Belanda itu arduwah tekan apa ora arduwah? Belanda. Arduwah. Australia arduwah. New Zealand arduwah. Amerika arduwah. Kowe ridho ndi arduwah ana sing sujud ora ana sing sujud? Enggak jawab itu. Ora keliru ora apa-apa, santri iki, anggap ae kelirune santri. Kowe ridho ndi arduwah ana sing sujud ora ana sing sujud? Ridho ana sing sujud. Nah anak mbok larang ning kono, bumi ning kono tangisan Cina mergo ora ana sing sujud. Wes, berarti Ruhin Mustafa Pak Budi salah. Nah, mbok cara berpikir seperti itu. Tapi nak diwalik anak aman imane ning Indonesia ambek berjudi, bertaruh nasib, potensi kegelincir. Milih aman mbek potensi tergelincir ku waras endi? Aman. Nah, seperti ini jenenge mahal ijtihadil fuqaha. Ini tempat ijtihadnya para fuqaha. Sehingga di kitab mahal itu diterangkan, kalau ada orang muslim hidup di negara non muslim, asal dia tidak mengalami penyiksaan yang ekstrim, maka wajib di situ dan tidak boleh hijrah. Karena misalnya gini, ada komunitas kampung di Amerika atau di Australia. Di Australia yang jelas ada lah, sampai sekarang ada kampung Ampel. Itu banyak orang Madura. Saya kan ada yang kenal, sebagian mufti Australia itu ada yang sering ke sarang, diantaranya nemuin saya. Orang Maroko dulu. Jadi kalau sama saya bahasa Arab, bahasa pengantarnya bahasa Arab. Sering sekali ke sarang. Makanya putrane Yai sering ke Australia kalau pasanan karena diundang itu. Tapi saya pernah diajak nemuin. Sekarang pertanyaan saya. Ada satu petak bumi di Australia misalnya, ada sekitar misalnya 10 kilo persegi. Di situ ada orang kampung muslim. Di situ tidak ada perlakuan yang menistakan misalnya.
Itu menurut kita mahali nggak boleh pindah. Li alla yastauliyal kufaru tilkal ardo, supaya bumi ini yang sudah dipakai sujud, dipakai kebaikan, tidak lagi dikuasai orang kafir. Karena nanti dipakai syirikan lagi, dipakai. Nah, pertanyaannya karena tadi, boleh nggak meninggalkan ardullah yang dari tempat sujud, kemudian ditinggalkan, dipakai tidak sujud. Wah, itu mahalul istihad. Makanya sahabat itu berdebat. Ketika Nabi sudah wafat, apakah baik tetap di Medina, apa keluar? Sebagian sahabat berpikir, baik keluar. Karena ciri khas Nabi adalah mendakwakan Islam di daerah yang belum tersentuh Islam. Makanya banyak yang ke Cina, banyak yang kemana-mana. Gila, yang tersesat di Selat Malaka, ada yang pindah ke Aceh, ke Baros itu, Baros Sumatera. Makanya banyak yang meyakini Islam pertama di Indonesia ya yang di Baros itu muridnya Sayyidina Ali. Paham nggih? Wali Songo itu kan sudah abad modern, sudah abad 14-15. Ya sudah seperti itu. Makanya Cina itu termasuk awal sekali ada Islam itu era sahabat. Karena semua ini bumi Allah, targetnya dipakai sujud. Tapi kita juga manusia takut orang Islam terkontaminasi.